Han, Tristan, ke jajal guna tan, pasing tan. Ya oke, sekarang kita mau review durian bawor ya, itu di belakang saya ada tumbuhannya. Aduh malah bocor, kowe sih tan. Ngapa? Lah wong sing ngevlog iki lho, ngevlog. Ngevlog siapa, Lik? Ngevlog iki video YouTuber. YouTuber siapa? Mulana jantolan antara bayam kuwe. Kayak ramo iki jantolan antara bayam sugi-sugi ora wong sing dadi YouTuber ora sugi-sugi. Wis kan lu ngalah, yang ngevlog maning. Oke guys, sekarang kita lagi review durian ya. Ya di sini ada pohonnya. Wis lho, kon ora ngono. Lemes na otot suwe ora melu turnamen. Oh ya, Pak mau ana sing ngomong ya. Anu YouTuber ya, jare Bapak dolan darah bae ora li duit. Oh. Oke, Tan. Siki. Kedara. Tawakna maring bapake bocil jajal dinyang pira ya ngonek dinyang kowe balik maning ngomong maring bapak ya dinyang pira ngomong ya kepe ya kia kon pira darane nang ya Rika wanine pira 15.000 ya soalnya gue darah anu gotok sembelih mulu madang pokoknya tes bae wis langsung gurih aja pak ngusin untuk ngomongin bapakku sit ngomongin bapaknya iya yang anak ngomongin gak masih ngake ya iya ya wis darane mung dinyang 15.000. Dinyang 15.000. Ye siki ya. Digawa maring ngone Mas Denol. Mas Denol sing tukang dolanan darah kae, ngerti kok? Ana taokna dinyang pira jajal lah Mas Denol. Tapi aja dia langsung diweken, kok balik maning wae ya. Wis sana. Bayar sekitar tewi ya? Iya, aku sedikit nyontek ngomorin bapak kek. Yang anak takon kena? Dinya saya ketemu Bu, nama Mas Denol. Iya. Halo. Siki. Oe gari aring meh Pak Adam. Ya. Ngerti mbok kumae? Iya. Sing darane main-main. Heeh. Iki gawang ana, takokna regane, kowe gawe iki tapi telu bayanya. Nah. Mau dinyang pira, kowe balik maning ya. Darahmu apik temen, dituku 10 juta oleh ora? Ih larang temen pak. Nek oleh omong bapakmu ya? Iya.
kok tak bayar langsung 10 juta? Ya wes, aku tak ngomong Bapak Kesit ya, Pak. Dinyang pira tan darane tan Pak Sadam? 10 juta. 10 juta. Darani mbok. Larang mbok, Tara. Heh. Yeneng ya, Pak. Dara siji di dolar yang mau beda-beda, regane beda-beda. Kena iya tan. Kuwi sing jenenge dhewek kudu belajar Kang Dara. Ya. Mau pertama ditawak naring bapak ke bocil dinyang pira? 15.000. Aring Mas Denol? 50.000. Maring Pak Adam? 10 juta. 10 juta padahal daragi dinyang 20 juta belung tak wehna nang bapak ke. Oke, dhewek kudu belajar. Dadi piye padha bae karone dhewek guli urip nang alam dunya nan. Dhewek bakal keton elek kenang matane wong sing nyawang dhewek elek. Dhewek bakal keton nyenengi nang wong sing seneng maring dhewek. Mandang seneng. Hei kuwe. Bapake bojol orang ngerti dara dinyange 15.000. Mas Daniel ngerti dara tapi orang ngerti kualitas dinyange 50.000. Giliran Pak Adam sing ngerti kualitas dinyange 10 juta. Ya padha bae. Ketika dhewek kepengin diregani nang wong, kuwi dhewek kudu berada di lingkungan yang tepat. Eh kuwi dadi ora usah dipikir mau ngomong apa. Ngomong dari darah orang marikna sugih, ora masalah ora usah dipikir kan. Lakukna baik apa sing dhewek seneng. Sing penting fokus. Eh kuwi ya. Dadi dhewek kudu belajar akeh sekang darah. Darah kuwi mengandung filosofi ge. Walaupun beda ukara, ajanjur dadi perkara. Kuwi pandangane wong uli beda-beda. Pandangan kuwi dipandang nang wong elek jurna bae. Dipandang nang wong seneng alhamdulillah. Ya. Kaya kuwe. Wis kengana. Iku adus kesel sing diterdara.